Halo investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampean sistem Guru Markets. Kita miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa nimbang kabeh parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan Microvision, Inc. ticker MIVI-IS. Review iki adhedhasar informasi saiki ing April 23, 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Microvision Inc. kalebu subkategori Auto Elektron, 33 organisasi melu pambiji sing makili banget. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan iki, minus 8,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,5 terms. Yen katon sacara wiyar, ing pasar saham minangka sakabehe. Wigati dimangerteni menawa skor rata-rata kanggo pasar saham minangka 1,8 poin. Marang skor minus 8,5 terms kanggo perusahaan Microvision Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Microvision Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi Microvision Inc. nuduhake dinamika minus 21,8%. Marang dinamika rega ing subkategori minus 12,1%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku penting kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Microvision Inc. punika $0,28 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $100 miliar. Microvision Inc. duwe bagian 0,282% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,05 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $42 miliar. Microvision Inc. nuduhake 0,116%. Wis digawe comparison saka enggo bareng saka Exchange lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Microvision Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,282%. Kapitalisasi neraca iku 0,116%. Sing 59% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori ala minus 1 titik. Perusahaan sing diteliti duwe utang finansial $0,1 miliar. Kewajiban finansial kanggo buku kapitalisasi akun kanggo 102% saka ibu kutha perusahaan. Skor kanggo kewajiban utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 137,9, sing luwih elek tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega saham kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $96 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget ala kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, ala minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 60,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,9 lan iki 3063% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar saham perusahaan kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki ala kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik.
Wates minus 2053%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2050 4,4%. Asesmen untung ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,068%. Iki 315% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Iki nuduhake ora seimbang ing rega saham perusahaan Microvision, Inc. tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha, saben karyawan perusahaan punika $1.528.000. Lan ing subkategori ana $368.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 315,2%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan minus $523,800. Kanthi rata-rata ing subkategori $2,700. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 19.536%. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Revenue perusahaan saben pegawai $25.000. Miturut subkategori $195.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 680%. Taksiran dodolan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Enggo bareng sorted ing 26,4% dibandingake karo rata-rata subkategori 7,2%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 44% kanggo perusahaan Microvision Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 43%. Rata-rata enggo bareng ing subkategori sing rega kira-kira padha enggo bareng Microvision Inc. Rega saham nyata saka perusahaan iku kira-kira $1.16. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $2.51. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 117%. Ayo katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo kabeh wong, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar analisis saham Microvision Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan sel kanthi rega $1.15 saben saham. Menehi hasil iki dibuka amarga perusahaan wis nyedaki kurang. Pambiji organisasi digawe adhedhasar pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 0,82. Mandeg mundut disetel ing 1,48. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut tetep kanthi mandiri ing pungkasan dagang tanggal 23 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets.